katoke ngomong ora duwe. Oh. Patang. Tadi kenal karo sapa Rio kenal. Kenal. Sapa kuwi? Rio. Sapa Rio? Heeh, kenal. Wong endi? Wong Taunan. Oh, kok kenal ya wong Taunan? Sedhi bareng kae. Heeh. Kenal ke Swati. Ken iki omahe ken iki ngen bakal kae wong Taunan kan bojone wong Taunan Agus. Oh, Agus Ri Agus. Oh wis. Adine Agus iki ra? Ngerti Paidi. Adine Agus ki Aris. Aris ya. Wis genah ta lunga ta. Aduh, kepriye? Heeh. Kepriye tadi? Oh, alah. Aris kok njuk gretek kok. Nek njuk anu anake sapa Rio sapa wae? Ana sebenarnya tahun balik. Oh, pinter nek tahun karo sapane? Ngepati rasido kan yo. Oh, ora dibu. Dira bujur tahun. Tahun kae. Karo ragi. Ha. Nek rasido. Lah kae anake kae yo. Anake kae. Anake iki. Anake yo to. Heeh. Bae iki ganti biyen ra biar tahun rasido. Lek kepiye iki? Duit. Saiki ndek duit ta iki? Oh, wes yo video gelem. Eh, sing bayane ton sapa bayane? Ore, Tarya. Bayane ton sapa bayane ton? Anu, bayane ton Semi kowe. Ya bener Semi. Di sawet adine Semi. Ya adine Semi sapa adine? Anu Aris. Heeh. Yo ananah keke. Aris ka anake. Wong bakul Mi kae. Ki sapa kae? Paidi. Saridi. Saridi. Kan jowo pas ora nang kono, Pak. Ya nang omah kidul. Oh. Jalan gitu ya, nanyong ya. Ya. Ngerti toh? Pijetan ya, Di. Pijetan kok. Ya. Senang. Saridi kan. Oh, ada pijetan Saridi. You know. Ya. Sok mijet toh? Ya, sok mijet Saridi. Sok mijet ini. Sok selaman gitu. Bah, sok selaman. Kalau duit. Kalau duit kasih loh.